wa utai kaping papate syarat sae salat. Hal yang harus diperhatikan ketika mau sholat yang keempat. Nah, yang keempat, ini kalau tidak terpenuhi, tidak sah sholatnya. Sebelum sholat ya. Pertama tadi ini diantaranya ketika menutupi aurat. Yang keempat sekarang apa? Ma'rifatud dukhuli waqtin. Ngerteni mlebune waktune sholat. Ngerteni mlebune waktune sholat. Yakinan hal yakin audonan utuh sebatas prasangka. Sebab fikih itu nggih don, gitu kan? Fikih itu don, nek tauhid harus yakin. Harus nek tauhid kudu yakin, nek fikih yaktafi bidzon. Jadi don sudah bisa mencukupi. Tapi nek tauhid don urung iso. Wong Gusti Allah kok prasangka ndas ngono. Syahadat kok mbok menawa mbok la ilaha illallah kok mbok menawa. Mbok menawa ya. Gusti Allah mbok siji ndas ngono. Yakin. Yang keempat ma'rifatu dukhuli waqtin yaqinan al-badan. Faman mongko te sapa wong iku salat lakoni salat sapa man biduni lan dasar orang ngerteni wektune mlebune salat. Lan tasihah mongko ora sah apa salatu salat iman. Wa in waqa'a senajan terjadi apa salatuhu iku fil waqti ing dalam waktune salat kang lagi dilakoni. Nah, apa nek ora iso napa ngikuti jejake Mbah Fatul mungkin ya rugi. Kudu pinter-pinter ngesel. Paling pinter ngesel iku nggih kepenak. Amen, pinter ngesel kan nggih kepen ya mari. Oh, tak ngesel ngene. Wah, puas nanti. Orang gersesel wa in waqa'a senajan terjadi apa salat iku fil waqti dalam waktu kan ngono ora penak meskipun salat itu terjadi di dalam waktu ora penak seselano waktune salat sing lagi dilakoni diseseli ngono penak meskipun salat itu pas terjadi dalam waktunya salat yang lagi dijalankan dilakukan. Kok iso ngono li'an an ya'tibara karena sing dadi bahan pertimbangan fil ibadah terkait dalam masalah ibadah iku bima kenyataan fidonil mukallafi ka ana ing dalam penyanane wong sing kebebanan ngamalake syariat kewajiban atau kebebanan ngamalake syariat mukallaf, ini semua itu sudah mukallaf, ini sudah wajib ngamalno syariat semaksimal mungkin. Wa bimanan kelawan kenyataan fi nafsil amri kang terkait langkahanane perkara alias realitanya perkara yang kita atau ibadah yang kita jalankan, yang sedang kita jalankan. Wa fil uqudi diaturna karo fil ibadah berarti mana nih lan sak temene kang dadi bahan pertimbangan ing dalam pira-pira transaksi niku nek kok main ngono bingung kudu wa fil uqudi ing dalam pira-pira transaksi wong akad niku transaksi jual beli dan lain-lain akad nikah gitu nah, makanya nek durung paham nahu tenanan pemreh atos ya durung tekan mausul isyarah sing wis tekan WC biru. Jak praktek to nggih pemreh atos sing durung tekan. Ya wis diatofno karo ibadat. Ben tak bingung wa fil uqudi lan sak temene sing dadi bahan pertimbangan ing dalam pira-pira transaksi. Apapun itu macamnya itu bima kelawan kenyataan fin nafsil amri kang orang ing dalam karena perkara berarti melihat realitanya fakon hale bloko yes dikupas saiki syaratnya salat yang keempat ma'rifatu duhuri waqtin yakinan al-badan harus mengetahui waktunya masuknya waktunya salat yang sedang dijalani
baik itu secara yakin atau hanya prasangka saja. Jadi nek arep salat dhuwur iku kudu langkah pertama ngerti dhisik wektune mlebune salat iku wis mlebu wektu salat durung. Iku wis wayahe dhuwur apa durung. Niki harus kita perhatikan dulu. Kok angger-angger salat tidak sah. Mula faman sholat bidunia, barang siapa yang sholat, katakan sholat dhuwur kita niki tanpa melalui pendidikan pengetahuan masuknya waktu sholat, oh itu wis mlebu waktune sholat dhuwur, lam tasihu sholatu, maka sholatnya tidak sah. Wa in waqa'at fil waqti, meskipun sholat yang kamu lakukan itu terjadi di waktunya. Jadi sholat dhuwur niki mangke, saniki misalnya jam 12. Jam 12 itu janjane wis mlebu waktu dhuwur. Tapi kamu itu angger sholat, tidak usaha, tidak cari tahu. Iku wis mlebu apa durung ya? Sementing sholat usolli fardhu dzuri. Tidak sah sholatmu. Paham enggak ini? Harus ada pendeteksian, pembuktian. Pengusaha untuk mendeteksi ini waktunya. Nah, masuk apa belum? Oh jam 12 wis metu lah saiki digawe jadwal imsak, jadwal istiwa ngoten to. Oh kayak ngoten niku. Kok moro-moro anggar salat. Sebenarnya salat dhuwur meskipun janjane wis metu mlebu wektune salat dhuwur tidak sah. Kok iso tidak sah? Li'anna i'tibara fi ibadah bima fi dhalil mukallaf. Karena pada dasarnya yang menjadi pertimbangan dalam masalah-masalah ibadah itu ada dua aspek. Kalau sudah berbicara ibadah, yang menjadi bahan pertimbangan itu dua aspek. Aspek apa? Tiba aku ini aspek. Ambil rapahal. Dua sisi. Nggih, sisi. Ojo ke iha. Nah ya sisi. Ora penak meneh. Bahasa ngeten iki mari rusak. Nek sisi Indonesia itu sebelah, tapi nek Jawa jadi nyemprotake Ada dua aspek, dua sisi. Pertama, mafidhanil mukallaf. Satu, sisi yang menjadi keyakinan atau prasangka pelaku ibadah. Nonton pelaku ibadah. Mukallaf berarti pelaku ibadah itu sendiri. Kamu mau sholat, berarti pelaku sholat harus dipertimbangkan. Sholat dhuwur, pelaku sholat dhuwur itu wis yakin apa durung, ngerti apa durung, duwe prasangka apa durung nek wektune sholat dhuwur masuk. Wis satu, ini jadi pertimbangan. Ini kok tidak terpenuhi meskipun toh waktunya itu benar-benar dhuwur tidak jadi. Rasa gitu nggih. Satu sih. Dua, wa bima fi nafsil amri. Kalau masalah ibadah, sisi yang kedua, aspek yang kedua yang jadi bahan pertimbangan untuk sah dan tidaknya ibadah tersebut adalah realita ibadah yang kita lakukan. Katakan sholat. Sholat itu sudah benar-benar masuk di waktu dhuwur apa belum? Umpamanya kita itu sudah melakukan sholat dhuwur, gitu? Sudah melakukan sholat dhuwur, yakin waktunya sholat dhuwur iku wis masuk jam 12. Begitu sholat dhuwur wis Allahu Akbar kabira ternyata durung mlebu waktu sholat dhuwur ora dadi. Paham ndak? Atau diwalik kayak mau awake dhewe niku wis ning nggon sholat, wis ning nggon waktu sholat dhuwur, tapi mau pas arep sholat orang mendeteksi dulu. Ya, dhalul mukallaf tidak fungsi, tidak mendeteksi iku wis mlebu waktu dhuwur apa durung. Niku juga ndak. Jadi dua aspek yang harus diperhatikan untuk menentukan sah dan tidaknya masalah ibadah. Satu aspek napa? Pelaku ibadah, dua waktunya ibadah. Paham ya? Nah, nanti padha nengak ora paham, kesel musro. Sing udah ngerti ora aku mau nak disalahno. Sing bulet pikiranmu. Oh jelasin omongin itu ragam, gampang, kan ngali pertentangan kok. Wa fil uqudi bima fi nafsil amri faqat. Tapi yang jadi pertimbangan dalam masalah transaksi hanya realita transaksi itu sendiri.
bahan bakunya atau kahanan transaksi, tidak melihat waktunya, tidak melihat kitanya, tapi kahanan transaksi yang kita transaksikan. Mungkin hanya satu. Wis ben tambah paham. Niki terus kene bang terus ke dhewe. Daripada timbul perasaan yang dirundung kepenasaran. Akhirnya tidak bisa tidur, kira-kira mau sapa hujan-hujan kan. Warabi'a aerobi usuruti shalah, artinya syarat yang keempat di dalam sholat. Iku rabi usuruti shalah kaping 4 syarat-syaratnya sholat. Maknanya syarat sholat yang keempat. Ma'rifatu dhuhuri waqtin al-muradu utai sing dikarepake, pengertian sing dikarepake bil ma'rifah lan kata-kata ma'rifah guna ing dalam kene masalah ngerteni waktu sholat iku mutlaqul idrak, iku bebas ngerteni. Mutlak artinya berarti bebas ngerti. Liyasiha supaya sah, supaya bener apa jakluhan dadekake kata-kata ma'rifah samilatan ing perkara atau pengertian sing mengku memuat yakini maring keyakinan wa dzalilan prasangka wa ila lan lamun ora al murad bil ma'rifah fa haqiqat ya mengko te hakikat itu arti sebenarnya makrifat iku al idraku pengertian al jazimu kang mantep wa huwa te al idrak al jazim iku la yasmalu ora memuat apa idrakul jazim adzona ing dzon. Di sini kan kata-kata no makrifatu dhuhuri waqti makrifat. Nah, sing dimaksud makrifat di dalam masalah mengetahui waktu niku mutlaqul idrak. Sing penting ngerti. Jadi beda istilah, beda pengertian, beda pemahaman. Nek makrifat mungguhe tasawuf kan wong sing tauhid, wong sing wis bener-bener kenal Gusti Allah ya Pak Arif ini kan wong min jumlatil ma'arif. Arif jenenge kan arif. Wis makrifat ngono. Makrifat kenal Gusti Allah bersyariat tariqat hakikat makrifat. Karena dari sana wis beda. Nek makrifat rono berarti wis bener-bener ngerti Gusti Allah. Nek dalam masalah sholat itu bukan itu yang dimaksud. Tapi mutlaqul idrak sing penting ngerti. Mutlaqul idrak berarti sing penting ngerti. Supaya napa liyasiha jalwa syamilan yakin wal dhon. Dengan kata-kata sing penting ngerti supaya sah atau benar menjadikan nafsiri ma'rifah di sini dengan yakin ataupun dhon. Yakin atau prasangka, sehingga prasangka pun sudah mencukupi. Nah, ini koyoke wis mantap dhuwur. Sudah ada kiat-kiat untuk menyelidiki sudah cukup. Wa illa fa haqiqatul al-idrak al-jazim. Nah, sebab kalau ini kata makrifat di sini tidak ditafsiri dengan mutlaqul idrak sing penting ngerti, maka penuntutan makrifat hakikatullah tuntutan kata-kata makrifat yang sebenarnya adalah al-idrakul jazim. Tahu betul. Jadi kalau ngomong sing makrifat ngerti tenanan masalah Gusti Allah. Makrifat ngerti tenanan masalah wong itu, ngerti tenanan masalah apa. Nah, kalau yang dituntut pengertian itu berarti la yasmalu dhon. Tidak memuat kata dhon, berarti nek arep salat akhire kudu ngerti tenanan iku wis wektune dhuwur. Nek nggih mbok menawa berarti ora sah. Nah, makanya al-ma'rifah di dalam masalah salat niku makrifah mutlak idrak sing penting ngerti mbah hanya lewat prasangka pun sudah cukup. Sementing ada kiat-kiat untuk mengetahui iki waktune salat dhuwur wis mlebu apa durung ora angger salat. Nek angger salat meskipun tetap sholat niku di waktu dulu sholat itu mau tetap boten sah ya. Yakinan, lafal yakinan dulu makrifati waktu yakinan iku halun dadi hal.
halu qonitil kal ma'rifat tegese tingkah anane mengkono-mengkono ngerteni wektune salat. Idrak tegese ngerti yakinan hal yakin. Wa yasul artinya benar-benar ngerti secara yakin. Makanya keyakinan itu makanya don di sini adalah don yang mendekati keyakinan. Wa yasulan hasil atau terjadi apa an yakin bi ilmi nafsi kelawan ngerti awak dhewe berarti tahu sendiri. Keyakinan nek iki wis manjing itu tahu sendiri dengan wah iki jam 12. Nah, iki sering mulon bergeser mulon. Oh, ini sono jago kluruk. Nah, biasanya kan ngoten niku. Kita tahu dengan sebab penyidikan kita tahu sendiri. Atau krungu adzan au bi adi bi qoli sikotin utawa klan sebab jiku wong atau berpegane wong bi qoli sikotin kelawan ucapane wong kang kena dipercaya. Yubiru kang awe kabar sapa sika an ilmin berdasarkan ilmu. Atau dia orang ngerti iki janjane iku wis mlebu wektu dhuwur kok durung ya cek bingung. Terus misalnya kelas salat dhuwur, wah iki cek bingung. Nah iki wis wektu salat dhuwur kok durung ya. Terus Pak Halim datang. Oh niki pun wektune salat dhuwur wis masuk, tapi Pak Halim niku wong sing ora celekan. Wong sing kena dipercaya, ora gaweane ngapusi. Betul nak Pak Herun misalnya, ning kono kene gaweane kecerita ngapusi, berarti Pak Herun ngabari aku tentang waktu dhuwur meskipun janjian itu bener, tidak boleh saya buat pedoman. Paham ya? Buat bihoi ditalik atau dengan yang lainnya, misalnya ning kono kok krungu adzan, ning kono kok krungu tahrim, berarti sedelokas anggo tahrim rampung kok masuk waktu sholat. Nah, ini wis cukup hal-hal yang semacam itu. Terus audonan ainasyiatan tegese timbul an istihadin saking usaha bi an istihada kelan yen to usaha tenanan sapa wong kanggo ngerteni wektune napa disesali meneh kanggo ngerteni mlebune wektu salat disesali linawi wamin krana terhalang sepadane mendung. Waktu sholat itu tekan terpaut dengan terikat dengan matahari. Tahu nggih? Lah niku saiki nek mendung, matahari ini kerake to piye perjalanan. Akhire awake dhewe istihad, usaha tenanan. Usaha tenanan iki biasane nek arep maghrib ngene. Iku biasane ana pitik wis do manggon. Kan ngoten. Iku biasane kan mendung ndak ada matahari kuning-kuning ngoten nggih. Delok pitik wis do manggon dan seterusnya. Lah niku berarti adzon. Prasangka waktu maghrib wis napa? Oh nek awan niku berarti wis kesel. Ya nyambut gawe nanti ada. Oh berarti wis wae dhuwur. Nah, itu berarti wis masuk. Nah, seandainya kita melakukan sholat dhuwur dengan istihad sing kaya ngono mau. Dan terus ternyata belum waktu sholat dhuwur masuk. Nah niki nanti mangke di bawah ada bahasanya. Nah tak jelas saiki musuh malah orang kejelasan. Kemis musuh ya bisa dijelaskan. Kalau tertimbul pertanyaan semacam itu. Faman sholat biduniha ay bidunil makrifah al-makruh lan tasihha sholatuhu. Faman mongko utai sapa wonge iku sholat biduniha ay bidunil makrifah tanpa ngerteni mlebune wektune salat al-madhkurah kang wis disebut wa qaulan tasiyah salatu maka salatnya tidak sah ingkana tegese lamun ana sapa wong iku qadiran mampu mendeteksi masuknya salat mampu mendeteksi di mana nih rasa mampu tok mampu apa nek ilmu ndoknya belum cespleng ilmu terawahane durung pitis ya ilmu terawangan itu titis malah bingung sebab ngene iki ya butuh ilmu terawangan bukan hanya nganu pemburuan itu tok sing butuh ilmu terawangan ya. Wa ila lamun ingkana qadiron salat mongko salat sapa wong lihurmati krana menghormati wektune salat. Awas lihurmatil waqti karena menghormati wektune
salat. Ning kene ana alif berarti ma'rifah. Oh ning kene masalah salat berarti ya salat. Nek ora ana alif berarti li hurmati waqti salat. Nah, terus disingkat dengan kata-kata al ma'rifat, dan ini kini sing dibahas dalam salat berarti nek maknane ya salate. Nah ini engko nah bab mula apa bar mausul ning Ibnu Aqil langsung makrifat bil al. Lho nek wis belajar makrifat bil al kok ngerti kabeh. Semangat, semangat. Ngono. Andi mau. Lah, barang siapa yang sholat tanpa didasari usaha mengetahui waktunya sholat, wis mlebu apa durung lantasi hasolatu, maka sholatnya tidak sah. Ya, nek anggar sholat ingkana qadiron, kalau memang orang tersebut itu mampu untuk berusaha, boleh lewat takon, boleh lewat jadwal istiwa, boleh lewat tanda-tanda alam gitu, OPT, wis kesel dan seterusnya. Wa illa sholali hurmatul waktu. Sedangkan kalau tidak mampu untuk mendeteksi masuk dan tidaknya waktu sholat, karena ora paham tanda-tanda alam, ora no jadwal istiwa, ora no jam, awak ini kebingungan. Yes, sementing sholat, iki keyakinannya sholat duhur sementing sholat, tapi tujuannya dihormati waktu, menghormati waktunya sholat duhur, sehingga nanti tetap ketika sudah yakin niku wajib sholat duhur. Paham ya? Qala haklam illa ingkanat. Nah niki. Illa ingkanat kecuali lamun ono. Alaihi kok ngoten. Nggih bener. Wa in waqa'at. Nah niki terake niki mawon. Kesenambungan nggih. Wa in waqa senajan terjadi apa salat iku fil waqti ing dalam waktu salat. Meskipun waktunya sholat yang kita lakukan tadi terjadi pada waktunya, misalnya ini sholat zuhur, kita mau sholat zuhur, kita usaha untuk mendeteksi iki wis mlebu tenan kok dulu sholat waktu sholat zuhur, angger sholat, meskipun janjane wis mlebu waktune sholat, tidak sah sholat kita. Tidak sah. Ewa ini tafaqah, tegese lamun ngepasi atau cocok apa wuku sholatihi terjadi sholate wong fil waqti ing dalam waktune sholat kang lagi dilakoni. Awas, fil waqti niki al waqti ing dalam waktune sholat kang lagi dilakoni. Fil waqti niki waqti dhuwur kang ngurmati waktune sholat. Nek fil waqti padha-padha waqti. Ya, padha-padha kelaban sampai dhuwur, tapi nek maknane wis beda. Nek dihormat waktu niku maknane waktu berarti waktune sholat, tapi nek fil waktu niku berarti waktune sholat kang lagi dilakoni. Nah, gitu ya. Jadi perawakannya harus terus plak titis. Fala tasihu mongko rasa apa salatu ditaksiri krana sembronone wong sing arep salat mau. Wa in waqat fil waqti, meskipun sholat tadi dilakukan pada waktunya sholat. Wa ini tafaqau usulatihi fil waqti fala tasihu litaksiri. Artinya meskipun sholat yang kita lakukan itu pas pada waktunya, tepat waktunya, di waktunya, sholat kita tidak sah litaksiri karena ada ketidakseriusan kita tentang sholat, kurang perhatiannya kita terhadap sholat ke orang merhatikan waktu ini kan trader sembrono. Nah, sampean misalnya iki nuduhno perhatian dan tidaknya dimulai dari waktu ngaji tenan mbek ora niku wis sampean wis mriksa gitu. Oh nek awan iku jam 10 sampai jam setengah 11 sampai jam 11 dimulai, berarti diperkirakan oh berarti saya jam-jam itu sudah memperhatikan waktunya. Nah, dari situ kok kurang, kok tidak ada perhatian, berarti tidak ada keseriusan di sini. Akhirnya tidak dianggap serius, taksir sembrono. Oh berarti gue kurang niat ngaji tenanan. Nah ini nek nggon masalah sholat, akhirnya sholatnya orang dihukumi sah. Berarti gue sudah meremehkan sholat. Kalau kamu memang memperhatikan sholat, waktu itu sudah kamu perhatikan. Kok anggar sholat berarti gue orang punya
tidak menganggap penting sholat. Kala haklam illa ingkanat kecuali lamun ono alaihi ngatasi wong apa faidatun sholat sing tertinggal walam yulahid lan ora memperhatikan sapa wong sahibal waktu ing sholat kang duweni wektu, sholat yang punya waktu. Fa inna krana saktemene sahibal waktu iku tasih sah apa sahibul waktu wa taqaulan terjadi apa sahibul waktu anil faidah saking dadi gantine sholat kang pot atau tertinggal waktunya. Niki rada angel, sampeyan nek tak jelasake kudu gampang, takon jelasake sampeyan malah ora paham. Niki lho, niki angel niki. Pak Halim, Pak Khairun. Illa ingkarat alaihi faidah, kecuali apabila orang tersebut punya tanggungan sholat yang tertinggalkan. Faidah niku maknane sholat sing tertinggal waktunya, sholat sing wis kentekan waktu. Misalnya ngeten, niki durung sholat sampai mlebu waktune asar. Berarti awak dhewe kan tinggal sholat waktu zuhur di waktunya, ini jenenge faidah bahasa Arab, bahasa fikihnya. Kita di waktu asar durung lakoni sholat zuhur. Berarti kita punya tanggungan sholat zuhur wis. Niki terus awak dhewe angger sholat asar. Ngoten ya. Walam yulahid sahibal wakti, dan kita tidak memperhatikan sholat asar, tidak mendeteksi kaya ngono mau. Iku waktune asar wis tiba tenan apa ora, wis mlebu tenan apa ora, angger sholat. Janjane nek orang duwe tinggalan kewajiban sholat zuhur niku jelas ora sah kaya ngono nggih. Jelas ora sah. Terus iki duwe awake dhewe duwe kewajiban sholat zuhur sing durung dilakoni ning nganti mlebu sholat asar. Sholat asar akhirnya awake dhewe teko sholat ora mendeteksi, ora usaha ngerteni wektune sholat asar wis mlebu apa durung. Lah nek ngono iki fa inna tasihu, maka sholat asar yang kita lakukan sing ora ana usaha untuk mengetahui waktunya sholat asar mlebu durung mau sah. Sah ning wa taqau anil faidah. Niki dilukir tidak sah semata-mata menjadi sholat asar. Kalau semata-mata sholat asarnya tidak sah, niki dilukir menjadi pengganti sholat zuhur yang belum kita lakukan. Jadi sholat zuhur sah dengan sholat asar. Iki aneh to niki. Sholat zuhur sah dengan sholat asar. Nek kondisi normal kan tidak boleh. Sholat zuhur disunati sholat asar tidak boleh. Sholat asar disunati tapi ini boleh. Gara-gara latar belakang duduk permasalahan yang cukup rumit itu tadi. Ya. Paham tidak ini? Pak Saidin paham kan? Nah, paham nggih berarti salah. Lha niki lho, nek wis kados niki, paham kula takrif pertentangan sampeyan kudu paham. Nah, kita menudari anak ini. Semoga manfaat barokah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.